Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mbrasta mung karawan nafsu durunge ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yen arep metu biasane yo ngabari ngene ya, Mak. Ngono kuwi. Saya ulangi lagi, bose toh. Mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Ya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reok kok, Nduk. Kok iso? AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seniwati multi talenta. Nembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang, mergo wong tuane kuwi ya dalang, mboke ya sinden. Oh, sing duwe sanidi kuwi. Sahabat Niken Salindri dan Cahya Kuntadi kuwi. Ya. Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Ya, dihormati ya. Dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati, Cok. Ku tak tang tang dang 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 dang. Oke, dados yuk.